Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Yang tercinta Bapak AKP Dana, yang tersayang ibu-ibu sedaya, yang ingkang kula hormati para Bapak Kyai, Bapak-bapak, sedaya, monggo langkung rumiyin kita ngaturaken rasa puji syukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Amargi saking rahmat lan pitulunipun Allah, kita ditakdiraken saged rawuh malih, silaturahmi malih, lan sesarengan malih wonten Masjid Siratal Mustaqim Polres Magetan. Mugi-mugi langkah kita sedaya saking griya menika dicatet dening Allah sebagai amal ibadah. Allahumma amin. Sholawat ugi salam mugi-mugi tetep kalipahaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya diakui sebagai umatipun lan pikantuk syafaatipun. Allahumma amin. Alhamdulillah. Pripun ibu-ibu bapak kabaripun sehat sedaya? Mugi-mugi selalu pinaringan sehat walafiat lahir batinipun. Paling istiqomah ngajinipun. Paling keluarga ingkang tenang, tentrem lan bahagia. Paling rezeki ingkang kathah lan barokah. Paling anak turun ingkang saleh lan salehah. Amin. Alhamdulillah. Panggih malih ya Bu? Nggih. Monggo kaos malih nggih. Maos, monggo kaos monggo kita maos selawat nggih. Nggih. Monggo. Tiga nggih. Asmane Rasul.
nggih Bu, data. Mboten niku nggih, saged dipahami nggih. Dados nek kata Toha kalau Yasin niku sebutane asmane Rasulullah. Nah, saya paling asli Bu. Nggih. Pun ngantuk nggih, nggih, monggo dijaluk katene mboten ngantuk. Pun lah, alhamdulillah. Barokah nggih. Nggih. Alhamdulillah. Lah, nuwun sewu. Nek kula ngaos ngenten. Griya niku, dia ada griya nggih Bu. Griya niku supados kelihatan indah. Niku sebaiknya niku biasane wonten tamane. Nggih Bu. Kados masjid ngenten iki kados supados indah niku nggih wonten tanamane. Ben indah niku. Dan demikian juga pada diri kita. Supados diri kita, dodo kita niku indah, niku kedah wonten hiasane nggih. Hiasane dodo niku napa? Apa bros niki? Boten nggih. Lah hiasane niku wonten beberapa hal. Yaitu nomor setunggal nggih dengan ilmu. Napa Bu? Ilmu. Supados dodo kita manah kita niku sedaya indah, niku kudu diisi, dihiasi pertama dengan ilmu. Allah niku pun ngaturi nek ilmu niku sedaya saking Allah, niku ilmu kauniyah niku nggih ilmu pengetahuan umum. Nah, terus nomor kali ilmu diniyah. Ilmu diniyah niku ilmu pengetahuan napa kok ilmu iki penting? Ngoten nggih Bu? Ternyata ilmu niku saged mbimbing kita wonten dalan ingkang leres, ingkang ibadah ingkang leres, rumah tangga ingkang bahagia. Sampai niku Nabi Adam niku dimuliakan di antarane malaikat, di antarane iblis. Waktu penciptaan niku wonten surat Al-Baqarah niku karena Nabi Adam niku mempunyai kelebihan ilmu. Malaikat ditekoni iki jenenge apa? Mboten ngertos. Iblis ditekoni iki jenenge apa? Nggih mboten ngertos. Ternyata ingkang ngertos niku Nabi Adam. La subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Iku wonten surat Al-Baqarah wonten keterangan ngoten niku maksudipun bahwasanya ilmu niku sangat penting. Sampai Nabi Sulaiman niku diaturi dening Allah, hai Nabi Sulaiman sampai milih harta, milih jabatan, napa milih ilmu. Nah ternyata Nabi Sulaiman milih ilmu. Dengan ilmu niku akhirnya napa niku kerajaan saged dimiliki, harta saged dimiliki. Terus istrine niku Nabi Sulaiman nggih juga kata. Istrine kuwat kaleng sak masjid iki ilang kata balik. Dene istrine Nabi Sulaiman. Karena napa ilmu. Baman arad dunya bil ilmu, baman arad akhirat bil ilmu. Sapa pengen bahagia ning dunya kudu gawe ilmu, pengen bahagia ning akhirat ya dengan ilmu. Pengen kedua-duanya juga dengan ilmu. Dadose alhamdulillah jenengan ngaji-ngaji Ibu niku sempat atus napa mboten? Alhamdulillah pagi kudu niki. Lah nggih, nek niki dalam rangka belajar sesarengan. Mungkin saged ngiasi dodo kita dadi indah. Bu, contohnya ilmu ki pripun penting ngoten nggih? Contohnya ngeten mawon. Lah, atus yang berumah tangga, ngoten nun sewu nggih. Yang rumah tangga niku nun sewu. Niku nggih kudu nganggo ilmu, nek gak nganggo ilmu wah gak karuan. Asline nun sewu. Kewajiban ingkang mengasih nafkah lahir batin niku kewajiban suami. Nah ini kewajiban nggih Bu, Pak. Nek sing bener, nek durung wayahe njaluk niku kudu ndati wenehi. Nggih Bu? Terus ora santai ning tanggal apa lima apa tanggal nek wis wayahe dan segera diparing. Iki nek aja buat imam sampeyan kudu bayar nafkah lahir batin. Nek ora wayahe aja ora sampai wayahe kudu aja sampai telat. Ngoten nggih Bu? Nggih. Iki tak kira Pak. Niku wajibane suami. Kok istri niku kok bantu suami? Niku namine ibadah tabarukan. Apa Bu? Ibadah tabarukan niku ibadah yang sebenarnya bukan kewajibannya istri, tapi kok dikerjakan oleh istri
bingung ya Allah, bojoku kok kaya ngene malah lampir ngene. Terus malah kene sisa. Pak, apa kata teruse iku sayure tolong ngeten. Ngoten niku tambah parah mboten lho. Sing lurus napa? Nggih kita pajukane ngangkat sayur terus macan ingkang sayur mboten macan minimal resik nggih Bu. Nggih. Syukur-syukur wudu. Nek tiyang niku purun wudu badhe napa niku sare niku tambah sae. Nah, niku artine andai kita sewaktu dipendet Allah dalam keadaan suci. Niku ajaran tiyang saleh ngoten. Dados niku ilmu, dadi rumah tangga nggih ilmu. Terus non sewu, rumah tangga malih nggih Bu? Nggih. Tiyang jalan niku akale 9. Pinten Bu? 9. Rasane setunggal. Dados nek awak dhewe gendong anak ngulek wong anak kok malah dolanan kabeh. Pun kaget nggih Bu? Nggih. Bapak perasaane siji. Oh akale 9. Sebalikane wong istri, tiyang istri niku akale siji, wong wedok akale siji, perasaane 9. Ngoten contone kok gundheke nanggo mandrok. Nek wong wedok ndodok nangis nggih Bu? Nggih. Nek wong lanang mboten, langsung cokat ceket ganti dandan. Anak mau nangis, mau mencret. Nek tiyang jaluk tuane, nggih to? Nek tiyang istri pripun? Cokat ceket dan dicanda dan dirambut. Niku bedane ngoten. Ternyata niku kelebihane memang Allah ndamel ngoten supados kehidupan berumah tangga seimbang. Terus mengke kok ada ketidakcocokan dengan pasangan, nek kita saged memahami ngentos ilmune, insyaallah bagi rawat tentrem lan ayem. Nggih Bu saged dipahami? Nggih. Niku sedaya namine ilmu. Terus malih salat. Mbakno salat ku jawabane pun mboten? Nggih. Damel. Contoh, iki contoh nek mboten contoh ora mboten dong ngeten. Iki lha sing imami yang iki ya tunggal. Makmume kok papat. Ngoten nggih. Sing pojokan kono entuk tuh. Boleh gak enak. Sing sampinge nomor loro. Yo sampeyan kok mau ngontot boleh rampang. Ana nopo to kowe? Ngoten. Ngoten iku salate batal mboten? Batal. Sing nomor 3. Wong salat kok ngomonge kowe aku lho meneng. Batal sing batal kok pindah. Sampinge ngoten. Salat aja ngomongnya kok musyawarah. Batal wae nggih. Anak imam rambe ilmu malih. Iki ana apa to kok? Dadi nek sedaya bakal sedaya. Sebabnya napa? Mboten damel ilmu nek tiyang damel ilmu sing pojokan ngetep madhut nggih. Mun mundur. Nggih Bu, cokat ceket dan ngambil toya wudu terus nutupi salat maghrib. Niku contone tiyang beramal damel ilmu kalih mboten damel ilmu. Poso niku nggih damel ilmu. Nggih Bu nggih? Ora kuat sampai ngisak gak samangan. Terus posone sana mboten? Terus niki aku wis roke poso ibadah seneng. Arep takbir Idul Fitri, Idul Adha aku tetep poso. Posone sana mboten? Justru hukume haram. Kados wingi Bu tasrih hari ke 11, 12, 13 Idul Adha niku isih takbir to? Nggih. Wonten niku nek kita poso, posone nggih haram. Lah napa Bu? Sebabe tujuane ben mangan iwak. Jenenge asal iwak mboten wingi sedaya. Masak napa Bu?
boten angsal dadi zina. Maksud pripun nggih saged pahami ya, Bu? Nek dereng masane sampai terucap beberapa kali, suami saged nangkep malih. Bu, awal-awal aku kok getun ngomong ning sampean talak-talak gak sepurone sampean tak rujuk maneh. Ngoten iku berarti pun balik rujuk maneh. Lah boten sah, ndak boten perlu damel akad nikah malih. Nggih, Bu? Nek pingsan. Sudah sakuran malih kok ngomong ngono malih berarti tolak ping kalih. Balik neh ngoten ping sampai ping 3. Nek wis sampai ping 3 niku wis boten angsal balen. Tolak batin. Napa, Bu? Tolak batin namine. Lah, isone balik kudu dirikah wong liya. Ngoten nggih, Bu? Ngoten lah. Toh wis dicicipi, ngetok dicicipi, Bu? Masalah dicicipian. Lah, pun dikumpuli. Lah setelah dikumpuli, empun dicerai. Lah dicerai pun iku syaratnya nggih mboten angsal dirembuk nggih, Bu. Kan di ana bojoku jerute rokan terus gaten. Mboten angsal ya. Nah, iku pun dicerai terus mengke baru iso balik teng istri pertama. Mboten ngoten. Dadose kedah napa nikah kali tiyang itu terus sudah dicerai dan dicerainya pun niku kudu sakarepe suami kedua gitu. Mboten angsal atas negosiasi suami pertama. Sampai ngoten lho nggih, Bu. Nah, niku perlune ilmu. Terus wonten malih Bu, namine dihar. Napa, Bu? Dihar. Fatimahnya angel. Dihar niku suami ngucapne ngeten. Dek, unggungmu iki lho kok kaya ibuku. Ngoten nggih, Bu, Dek, irungmu lho kaya ibuku kaya mbokku. Lah ngoten niku, suami kok ngucape ngoten niku nggih mboten angsal dikumpuli. Nggih lho Bu, ati atas lho nggih. Mungkin nek suamine ngoten lah, berarti mungkin menyamakan dengan ibu kandungnya suami lho Bu nggih. Hati-hati dados ngeten iki masalah menapa ilmu to, ada tiyang dianggap remeh. Nek niku dilanggar, mungkin biasanya rumah tanggane tambah saya kesuk. Nah, carane pripun? Solusine suami nau nyesal ya, Bu. Nah, nyesal. Nomor kedua, kafarate puasa 2 bulan berturut-turut. Suami sing poso senes istri lho nggih. Nomor 2, memerdekakan budak. Nah, sekarang kan mboten budak nggih. Terus selanjutnya pun pilihan ketiga memberi makan kepada 60 fakir miskin. 1 orang 1 mut. 1 mut iki nek ukuran beras sakniki 6 kilo utawa 6 on utawa 7 on. Ngoten nggih, Bu? Nah, berat kan? Ya, Mbak Nong ngeten nek mboten ngaji kan mboten ngertos nggih. Jenenge wau sumpah dihar. Wonten malih sumpah li'an. Li'an itu suami nuduh istri berbuat zina. Tur gak enek saksine. Ngoten nggih, Bu? Suami iso nuduh. Lah ngoten niku nggih mboten parang nggih. Enek saksine, enek buktine. Terus lha niku ngoten niku. Terus nek gak iso mendatangkan saksi, niku ngumpuli istri nggih mboten carane nggih wau kafarate nggih, Bu. Saged dipahami? Nah, niku sedaya namine ilmu. Nun sewu. Niku ilmu agama nggih. Ilmu kesehatan nggih penting nggih, Bu? Ilmu kesehatan nggih penting. Ilmu masak nggih penting to, Bu? Kalau masak apa niku sak panci cilik diwe uyah 3 sendok kira-kira enak apa mboten? Iki uyah apa-apa. Lah niku nggih damel ilmu. Mbak no maling, Bu. Iku nggih damel ilmu. Nggih to? Lah kok ngono apa, Bu? Maling niku lho, Bu. Kudu pinter ngempet watuk. Napa, Bu? Apa maling? Berapa konanan mboten? Mbak Raya ku iki lho, Bu. Niku nggih Mbak pencuri niku lho, nggih kedah damel ilmu. Kok sampeyan praktekne jadi Fatimah nyolong ora putri iso ngempet watuk. Artine napa? Semua sesuatu niku perlu ilmu. Alhamdulillah. Saged dipahami nggih? Begitu pentingnya ilmu, makanya jenengan sampai doyo-doyo sampai setiap akad pagi donga ngaos ngeten iki dalam rangka menghiasi supados dodo kita napa indah. Dengan apa wau
ing ijazah guru kula niku memperbanyak maos ayat kursi. Napa Bu? Ayat kursi. Supados anak dalam perut niku benjing nek lair mboten saged bohong. Napa Bu? Mboten saged bohong. Ini anak saiki niku oke sing ngapusi niku berarti kurang diwacane ayat kursi. Lha wis kadung lair lho Bu, pripun wis umur sak weten. Yo bendina diwacane ayat kursi kali Fatih. Insyaallah anak niku mboten saged kok. Bisa saged dipahami ya? Terus malih niku supados anak niku napa niku mboten saged ngapusi, saged jujur niku nggih perlu ditungakne apa? Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Nek niku mboten saged Robbi habli minas sholihin. Itu artinya Robbi ya Tuhanku, habli beri saya anak ingkang soleh. Soleh itu pengertiannya nggih lanang wedok artinya niku jamak. Soleh lan soleh. Soleh ki apa to Bu? Soleh itu gampangane taat. Napa Bu? Taat ning Allah, nggih taat dumateng tiyang sesama. Niku namine sedaya nggih ilmu. Dipun saged dipahami ya Bu? Sudah malih dan niki nek yai kula matur niku ki teng hadis napa niku kula ngaji diterangne bahwasane sinten niku kok saged apal Al-Qur'an 30 juz niku dijamin benjing jasate utuh. Napa Bu? Utuh. Utuh niku nggih morine awake niku utuh. Nah, Bu, ngoten. Apa wong sing gak apal Qur'an apa yo gak utuh? Pertanyaan ngoten nggih. Apa wong sing ora apal Qur'an kok? Mboten. Nah, niku wonten ilmu malih. Kula dijazahi yai kula niku bahwasanya sinten kok purun maos surat Al-An'am. Nggih Bu, surat Al-An'am juz 7. Ayat ini ke 103. Nah, ya nggih, mungkin dicek nggih. Surat Al-An'am ayat 103 niki ismu adzaf. La tudrikuhul absaru wa huwa yudrikuhul absara wa huwa latiful niku diwaos ping 300. Ping pinten Bu? 300. Lah niku 300 niku iso sedina pisan, iso seminggu pisan, iso sak wulan pisan, iso selama urip pisan. Ya iku matur ngoten. Nggih, aku ora iso akeh. Justru ping 3 napa pripun? Lah niku sing jarang mau napa surat Al-An'am. Napa kok ngoten? Ternyata surat Al-An'am niku turune niku diantane niku 70.000 malaikat. Nah, mulai ayat 1 sampai ayat 165 niku ternyata isine tentang tauhid. Tauhid niku artinya mengesahkan Allah. Ngoten lho, sampai sebegitu. Dalam Al-Qur'an namanya induk Al-Qur'an iku Al-Fatihah. Ibuke Al-Qur'an niku Al-Fatihah. Nggih Bu? Nek atine Al-Qur'an niku Yasin. Napa Bu? Yasin. Jenengan Yasinan to? Nggih. Terus nek jantunge Al-Qur'an niku wau surat Al-An'am, terutama ayat 103. Monggo-monggo dipadosi nggih Bu? Niku diamalne nek kita saged ngamalne insyaallah benjing jasad kita nek sedo niku utuh, morine yo utuh, jasate utuh, kados tiyang apal Al-Qur'an. Nah, niku wonten crita niki. Yai kula niku Yai Husain Ilyas Mojokerto niku nggih paling ngamak teng jamaah maringi amalan ngenten. Niku wonten sing dugi matur nek bapake riyen nggih sedo diwacakne sering maca surat Al-An'am niku nggih Bu. Terus ibuke nggih sedo. Waktu diduduk niku lho, ternyata jasad morine tesih utuh. Sebab tiyang sepuh nggih ngamale surat Al-An'am. La tudrikuhul absaru wa
nek pun mayit iku mesti diulusi nggih Bu, mesti diulusi diwudoni badhe disolatne kanthi kapani. Lah ngoten niku kita mendhet toya terus diparingi kapur barus. Lah mulai saking kepala apa suku niku ditulisi ayat kursi. Ngeten lho, teng lepet dikekne kapur barus ditulisi ayat kursi. Alhamdulillah. Mungkin nek mboten saged niru Yasin ngeten Yasin bacaan Yasin wonten ayat kursine nggih Bu. Niku ditiru ditulis seluruh tubuhe mulai sampai kaki sampai ngeten. Lah niku nggih dijamin jas niku mboten disiksa teng alam kubur. Memang mboten becet Bu. Lah bayangkan kula metu kula jalan Bapak Pak Jana. Maite nggih Bu, mayit lho Bu. Entuk mayit lho niku Bu. Kula saestu pengalaman kula. Kula tulisi niku ayat kursi niku lho Bu. Rada gemeter kan mayit lho Bu. Pengalaman kula tulisi niku. Lah memang itu ngenten niku non saya memang rezekine. Kadang walaupun niku orang terdekat kita, nek kita lupakan oleh Allah mboten sempat nulisi, nggih saged to. Nggih to? Berarti ku sesuai amalane mah. Nggih. Sebab niku kadang amale mbunya mboten karuan dadak pas rezekine waktu saya kok sempat ditulisi ayat kursi, insyaallah napa niku mboten disiksa teng alam kubur. Terus niku terus masih Pak Dana nggih sedo nggih kula tulis niku. Kula samping kula jamaah kula ngaji. Wati pakai watuk-watuk Bu, niku mesti dugi. Udan-udan ngoten didugi. Masyaallah lek pas kaya sedo rezekine. Kula tulisi ayat kursi. Nggih Bu, kira-kira nggih Bu. Nek nek wonten sedereke ingkang sedo, matur-mature teng Pak Mudir. Pak Mudir nuwun sewu kula badhe nulusi ayat kursi teng moline sederek kula niki. Jenengan kok lepek napa makon nggih Bu, diparing kapur barus diremes. Mangke terus mangke ditulisi nek jenengan mboten apal, medhet Yasin nomor-nomor nek wonten ayat kursine nggih. Mangke apa ngeket lare tulis ayat kursi. Tapi memang kudu tata, sebabnya kita nyentuh tubuhe mah. Terus ngenten lho, sampai nyentuh awake iki lho ngenten kan. Mangke ayune niku nembus teng badane. Ngenten lah, itu saya juga amalan iku wae. Nek sedo kapane ditulisi ayat kursi, terus selama uripe maca surat Al-An'am 103 mau. Nek sing diterangne niku nggih ayat 103. Niku ternyata la tudrikul absar niku ismu adon. Allah pun ngatur barang siapa ndonga kok pakai ismu adon niku mesti dikabulne dening Gusti Allah. Ismu adon iki nggih niku alif lam mim, terus toha, terus la tudrikul absar, terus ayat kursi niku namine semua ismu adon. Dipun saged dipahami nggih Bu? Gitu kita saged ngamalaken nggih. Terus keterangan ingkang mantap. Monggo malah selawat apa? Salat narikan mau nggih? Nggih. Nek sedal mawon. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman ala sayyidina Muhammadin lillahi al-haruri al-qandu wa tanfariju
menghindar. Nomor kali diisi sabar. Apa Bu? Sabar. Sering kita kata-kata sabar apa? Inna Allah ma'as sabirin. Allah beserta orang yang sabar. Dan Ibu, as-sabrul jamil. Sabar itu indah. Sabar itu napa nggih? Kok sering kita bahas nggih? Sabar niku gampang niku dibetah-betah. Napa Bu? Dibetah. Mboten apa Bu? Nek mboten lah jenengan masih sampai detik niki kok tasih kuat ten niki. Niki namine sabar. Mboten nggih gampang dipahami nggih? Nggih to. Dikuat-kuat. Nek atine tetap dalam kondisi berusaha, tetap dalam kondisi kuat niku atine sabar. Sabar niku nggih wonten keteranganipun, sabar dalam menghadapi musibah. Nggih Bu? Nggih. Ya Bu, kadang niku wonten mawon to masalahe musibah. Dadi yang niku kok kurang sabar, tabah waktu ngadepi musibah niku ganjarane 300 derajat. 300 derajat Ibu. Nah, kados kehilangan yatra saumpama nggih ditinggal sedro tiyang sepuhe. Yogane sakit, lah niku namine musibah. Nek kita saktah sabar, boten ngesula niku namine nggih sabar dalam ngadepi musibah. Terus nomor kali sabar dalam menjalankan perintah. Atas jenengan aos ngeten iki, jenengan salat, kita poso, ngoten niku namine ngoten niku sabar dalam menjalani perintah. Lah ganjaranipun niku 600 derajat. Luwih tinggi malih nggih. Sing boten atus dikira kenging musibah niku luwih gedhe, ternyata taat niku luwih gedhe. Lah napa taat luwih gedhe? Sebabnya taat niku juga harus pakai ilmu, pakai pengorbanan. Nah niku ganjarane luwih gedhe. Terus sabar malih, sabar dalam menjauhi maksiat utawi dosa. Iki wonten samping niku kok dene tiyang non sewu tiyang judi utawa tiyang tempat ingkang boten leres kok kita boten purun dugi utawa menghindar. Lah ngoten niku wonten non sewu makane tanggane kok sami ngrasani. Non sewu nggih Bu? Nggih. Esuk-esuk jam 09.00 bermasak padha ngumpul. Kok padha napa niku rasane nggih? Non sewu sawetara wonten ngoten. Mugi-mugi mriki boten wonten nggih. Kok wonten jenengan dijak gabung kok boten urun. Lah niku ganjarane 900 derajat. Sebabnya napa? Resikone luwih besar. Kados padhanan saya ngeten iki teng masyarakat. Niku wonten tiyang lari ngombe-ngombe. Dipanani, ayo sok. Wonten niku kok urun napa niku melarang. Ngoten niku lho nate nderek ngoten niku ngawasi. Karena urun parang lari-lari minum niku lho Bu. Resikone kan dijual tas ta? Nggih. Resikone luwih gedhe nggih. Botole dijaluk, keng kesok, lari niku dikret. Ngoten. Dan judi napa parane kan buyar. Memang jiwane reskrim. Lah ngoten niku ternyata ganjarane luwih besar. Pinten wau? 900 derajat. Sebabnya risikone juga lebih besar. Lah kok kita iki kuat ngadepi niku wau namine sabar. Sing keterangan riyen kula nggih matur nggih. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wa sabiru. Hei wong beriman sabar. Apa Bu? Sabar. Perintah lho niku biar aman itu sabar. Biar amane kensa sabar. Ya. Terus wong nek sabar niku hasile napa? Saged bersyukur. Nek pun saged bersyukur, akhire iso istiqomah. Urutane ngono lho. Sabar, nek wis sabar akhire saged bersyukur. Nek saged bersyukur akhire saged istiqomah. Nek sampun istiqomah, pertolongane Allah niku mesti dugi. Ngoten lho nggih Bu nggih. Urutane iki derek-derek dadi tiyang sabar, nek wis sabar tambah atine iso syukur. Nek iso syukur atine iso istiqomah ngajinipun, istiqomah salatipun. Terus nomor kali akhire mengke pertolongan
Ada masalah nggih? Nggih. Sedaya tiyang niku nggawa masalah dhewe. Sedaya niku sampun diukur kalih kemampuan kita sedaya. Lah ngoten lho carane piye? Lah wonten masalah niku kita saged mengolah masalah cilik aja sampai digedhek. Carane napa sing sabar nggih Pak nggih, aja gampang ngamongan nggih, nggih Bu nggih. Aja gampang ngamongan, sing sabar. Nggih Bu nggih. Bapake napa Bu? Pun disentaki nggih. Mosake nggih. Diketaki ten bodhok. Nggih Bu nggih. Tiap jalan niku aja sampai disentaki. Ngoten. Mangke nek disentaki pun recek nggih. Lawan gremeng dhewe. Nyapa Pak? Wayahe ora usah. Boten nggih, arep jaluk boten wani. Sebabe bojone kerang nggih Bu. Aja kerang-kerang nggih Bu nggih. Sing sabar. Sedaya tiyang niku wonten ujiane dhewe. Lah ujiane tujuane kita diparingi ujian supaya derajate kita dhuwur. Semakin tinggi layang-layang jenengan pirsani nek lare teng lapangan dolanan layangan. Angine nek saya dhuwur layangane, angine ya saya kuat gebes nggih Bu. Kita imane saya kuat, derajate saya dhuwur, ujiane ya saya dhuwur. Ujian anake kok nakal, putune godho, nggih Bu. Tanggane usil mawon, nggih. Terus ekonomine kurang, tandurane gak metu. Lho Bu nggih. Tanduran diserang omon ujian apa mboten? Iya. Kok dia non saya mboten malih. Enak ae lho. Di paringi amalan kali kiai kula. Tanaman itu nek diserang omong, nggih Bu, niku asline wonten ratu sing nunggu. Ratune sing nunggu ki wedok wayu. Irunge niku mepet lemah. Lah niku njaluk bagian. Nah, supaya niku tanduran gak diserang omong, Bu. Ijazah kiai kula. Ken macane Yasin ping 3. Terus disebul teng pasir apa teng rabuk, nggih Bu. Semakin disebar mubeng pinggire tanaman. Insyaallah niku ratune homo wau ingkrih dengan kesadaran sendiri. Ngoten nggih Bu nggih. Tetep sami ngomong. Nah, biasane nggih pun bagian niku ratune iki njaluk sak slide ya. Maksudnya ya nek kok serang ya ora apa-apa tapi aja kan. Bisa tikus, bisa wereng, bisa macam-macam Bu. Nggih. Nah, carane niku mau napa? Diwacane Yasin ping 3, disebul nek teng pasir apa teng lemah, terus mengke diubulne sak napa niku seluruh patine jenengan niku lho Bu. Pane sinandur jeruk niku wonten nggih. Jeruk kok ditutup tawane sampe betul niku ya Cik. Lah niku nggih napa disauri niku nggih Bu. Toko kok ditarik tuyul ngoten niku nggih. Nggih diwacane niku nggih. Wis saged. Nggih Bu nggih. Saged dipahami. Nah, amine amalan. Terus wonten malih. Lari kesurupan. Kapan niku niki kesurupan? Niku nggih wonten dongane. Nah niku subhana man istajaba bi jabalun an ayun la idawala didasiwahu. Lah niku diwaca ping 91. Makanya lari mendelik-mendelik kesurupan. Jenengan kon bingung, pas digone dukun malah tambah mendelik. Nggih Bu? Bacane wae. Saderenge kirim Fatihah dumateng Rasulullah. Kirim Fatihah dumateng Syekh Abdul apa niku? Niku Syekh Subakir niku ingkang babat tanah Jawa. Ngoten anak malah ini aji saka. Lah riyen tanah Jawa niku penuh setan akeh. Sedaya tiyang niku badhe teng tanah Jawa mboten kiyat. Mangke sebabe angkat. Lah sing saged Syekh Subakir niku tiyang saking India. Dan dakwah teng tanah Jawa. Lah niku untuk menaklukkan tanah Jawa niku maos wae. Subhana man istajaba bi jabari an qalqi ainun la hidawala hidasiwa. Sak matune Fatihah wae nggih dumateng Rasulullah, Syekh Subakir terus datang kedua orang tua kita. Terus mari terus sing ijazah donga niku Yai Syekh Ilyas, terus sing dapat di sono. Lah matur maca donga wae ping 91. Insyaallah setan napa mawon ingkang godho kita nggih tempat iku, tempate angker, napa anake kesurupan, napa siang kena sihir,
nggih saged ngusir, tapi mengke dhek ngancam, awas kowe. Anu lah. Tapi nek diwacane donga sing lawas wau, insyaallah semua jenis jin akan pergi dengan kesadaran sendiri. Terus nek wonten mangsel napa? Asli niku nggih wonten Solo sini. Nek sampeyan marane wong pinter nggih, Bu. Nek marane wong pinter sing marot yang napa? Bodoh. Puter sabinga nggih, Bu? Nggih. Ada amalan. Nek ayat kursi nggih monggo diwacane ayat kursi. Tapi kadang mungkin cek balik. Nah, nek memang ada bagian sendiri-sendiri. Untuk iki doa ngusir jin, doa untuk kekuatan. Nah, niku wonten sendiri-sendiri. Makanya monggo kita belajar nggih, Bu. Nggih. Kalau sak mampu kula nggih kula sampeyan. Nomor kali wau napa sabar. Kenging tanaman, dikenging wawa nggih kita sabar. Sabar niku artine mboten tersula, Bu. Nggih. Pasrah dhumateng Gusti Allah. Setelah isih usaha, ndonga lan tawakal. Tapi nek ngeten, wis aku sabar iki ora kerja kaya duit dhewe tuku wae. Lah pasti sabar ta mboten? Mboten niku putus asa, nggih. Jenenge tiyang sabar niku tetep usaha, ndonga, selanjutnya dipasrahne ning Gusti Allah. Mbok piye kok asile? Niku nggih dipasrahne dhumateng Gusti Allah. Lah ngoten niku namine dipun saged dipahami nggih, Bu? Niku gak poin nggih, Bu. Niku kan asline wonten 5. Pun sak meter iki nggih. Mungkin kakean sampai apa dosen jenengan. Dadase supaya dada kita indah, nomor 1 wau dengan ilmu, nomor 2 sabar. Yang ketiga teman-teman insyaallah PR nggih, Bu. Oke, kula tamet imame lho nggih. Pun mboten mawon mugi-mugi dados keterangan ingkang manfaat dan diiringi dengan ridhone Allah. Lan sedaya saged ngamalaken. Monggo minumnya monggo dibuka malih. Oke nek wonten sing saged saged diparingaken. Ampun siap? Kita total mana pikiran kita menunggu donga. Aja sampai pikiran kita teng itu nggih, Bu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana dzulna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ya Rabb, kami semua di situ di hadapan-Mu ya Allah. Ampunilah dosa-dosa dan kesalahan kami semua ya Allah. Karena Engkau Maha Pemaaf ya Allah. Amin. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, tolonglah kami semua ya Allah. Amin. Untuk selalu bisa zikir ingat kepada-Mu ya Allah. Amin. Bisa bersyukur atas semua nikmat-nikmat-Mu ya Allah. Amin. Bisa khusyuk dalam setiap ibadah kami ya Allah. Amin. Allahumma tawil a'malana ya Allah. Panjangkan usia kami semua ya Allah, sehingga bisa hidup yang lebih bermanfaat. Wa syufi ajsadana ya Allah. Sehatkan lahir batin kami semua ya Allah. Hindarkan kami semua dari segala macam penyakit. Wa nawir qulubana ya Allah. Sinarilah hati kami sehingga mudah menerima petunjuk-Mu. Wa sabil imanana ya Allah. Tetapkan iman kami ya Allah. Wa wasi' arzaqana ya Allah. Lapangkan luaskan rezeki kami ya Allah. Ilal khairi qaribna, dalam kebaikan dekatkan ya Allah. Wa nisyari abibna, dalam kejelekan ya Allah jauhkan. Waqti khawaizana fid dini wa dunya innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, takdirkan pada kami semua ya Allah takdir yang
semua rumah tangga yang tenang, tentram, iman Islam ya Allah. Jadikan anak turun kami semua anak yang soleh-solehah, anak yang taat, selamat untuk dunia akhiratnya ya Allah. Hasbi min su'ali ilmu bihajati, hasbi min su'ali ilmu bihajati, hasbi min su'ali ilmu bihajati. Ya Allah ya Allah, kami di sini semua bersimpu mengharap ridho-Mu ya Allah. Karena itu ya Allah, kabulkanlah doa-doa kami, kabulkanlah hajat-hajat kami semua ya Allah. Karena Engkau yang Maha Kuasa ya Allah. Irhamna ya Allah, sayangilah kami ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil